wis pajar iki. Meh. Kenapa tuh, Be? Tuh ngono. Kowe iki lho polahmu ngene iki. Batakmu turun kene. Nah, ngono ya ora kabar-kabar. Lah kok selentak kok. Ayo sahur, iki wis pajar kok. Duh, pajar Mas. Ya ayo. Ya torek. Onyong wis gak eneng. Yo, Iki sahur. kamare wonge nanji Mas. Ya, wah, ya sahur. Cek. Tuh, iki asal nek wena ning gone lek kendel wae ya, Do. Ya. Lek kawai es lek aku sekarang. Pak, iki lho. Tah bayi kan ditorok 15 di rek. Itu kuwi, Pak. Iya toh. Lah, Dewe anak soleh. Ana galiman aku lek. Oh, kayak gimana netan ora ya? Yo. Yo aku lek tak balik dikit. ayo, makasih ya, Le. Yo. Ulangan nu ileng. Iki itu nunggu sahur, Bos, ini iki. Wes, ya lah. Yang sahur sih. Ya, ayo. Sik, We. Koneh. Iki ngono. Mangnya wae gak disego. Soalnya gak tau kerja wong iki. Ya iya. Iki ese to mbek dhewe wong loro nggo sahur. Ya. Ayo. Ayo torek. Kejane wong loro pitondolo ora toki malah do nggawa es. Ketok capek diombe kae. Lah, parangan weh. Lagi, We. Sak Yo, yo. panjang iki kok. Ini ki setelah tuh, nah bayi kok pinter men yo, pacar-pacar Anak sering. sama. Wah, lali ya. Dari mana sama? Popes. Weh jane poso ora? Poso, Poso, Bos. Bos. Apa sahur iki lho, Bos, lagian. Goblokmu lho goblokmu. Nah, apa tuh, Bos? Oh, ini nesu ae, Bos. Ki lho wong loro rene, ki lho ngeti wong wis padang jenggrang ngene iki kok. Ngapa toh? Loh, lah. Ini iki lho. Niki guru-guru yo kowe ya, we. Kowe yo. Nyapa ya? Turu latihan mati. Kok salah terus. Piye jal? Ya pakai poso no. Yo wes. Nunggu sore yo. Yo. Dah. Lagi terus Dodi. Wes kok ono. Nunggu sore wingo. Lu sahur nek ono balik lah pengaret tau. Aku yo pe niat dadi warga yo. Balik oke wes. Tak boleh sahur, Bel. Yo, Bos, ana tak dole. boleh sih, Bos. Oke. Cocok iki enek es loro wayahe. Enak iki. Wong gede-gedeng tuh balik. Wah, santapan. Sik, we. Biyen neh. Asik kan tak tinggal loh. Yo. Lah engko diombe kendel ora engko. Wes ora. Ayo belah. Keren ora? Yo. Yo, ayo. Lah. Enak pol. Ini suka apa ya? Benar sih lah. Apa kerjaan kok gak iso? Terus lah. Ya wis lah nak turu lah. Ngantuk bareng kok sore apa ya? Golek takjil ketok enak. Ya wis lah. Oke, teng luwe. Ayo mangan. Cocok iki ayo mangan terus luwe. Wah, ayo. Cocok sekone panas deh. Oh iya, map ulan poso ya. Dah, apa mak poso-poso adang barang. Bang lek kerja sampingan, sang bodo.
Tapi golek kerja nanti. Mau golek kerja itu nanti. Lamar kerja ning warung sih. Mau ketemu. Salah. Jancuk panggah kalah terus mampus lah. Cambi BS karung taro sabatan kita sabi. Enak banget anjing. Wah, yo kali ra kuku pisan. Hai. Aku tengok kan. Ini Indonesia tak ada nih. Nyapo. Nyapo bokar aku kengi. Deng patahmu iki. Kene iki mbut gawe mlaku ngene. Oke bos. Indonesia lo, Liga C Arum BS ki NS. Astagfirullahaladzim, mulan poso iki lho kok ngene ambah iki. Untung imanku kuat, godaan apa neh iki. Sithik bos. Gak wis full poso iki aku. Iki full poso iki aku. Lah alah, yo sing ono. Yo wis le, nakno ape cabut sik bos. Sik yo. Oke. Ya alhamdulillah bisa ketemu ning arep warung ini iki. Neng makanannya yo juga ada pecel, mangut, dan asem-asem dan lain-lain. Saya senang goreng ini. Bersyukur. Terus dah, kita lanjut gorengnya loh. Bos, Ya bos. ngarepane cepane panganan sisan gitu. Aneh. Dah. Bayar, Bos. Tuh kadedet nih bos, ya bos. Wis pira-pira kono lho, Bos. Saya gelem nih bos. Turane tuh kudut gimana? Ya wis, gak apa-apa, Bos. Sakonone weh. Ini bos, nek gelem. Ya wis. Tak tampa ya, Bos. Ya, ini logo-logo sana bos. Lah, Iya, apa jaminan. Bos? Oke, join ya bos. Lah poso tenan, Bos. Poso? Ya. Ya, Wis tak budal sik, Bos. iya bos. Mari. Ya. Alhamdulillah, warung anyar, kerjaan yang anyar. Di wingi warung kusingan wah bangkrut gara-gara nih warung kita kaya gara-gara nih kok utang ra gelem bayar. Ya warung. Jajal ngamar kono sih ya, nek mlawa. Apa? Jajal sik lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menyapa Dut. Kowe nih, apa nih kene? Aku yo ning kene yo kerja to Dut, piye to iki? Ora iso kerjane kene. Piye? Desa to Dut, piye to iki? Aku anane kerja ning kene iki. Gara-gara yo kancamu ketek-ketek kuwi. Ning warungku ora gelem bayar, makane bangkrut warungku kuwi apa? Piye to iki? Oh, sorry yo. Aras kojo. Yo wis tak sengaja ni. Tak maafno wis ning ngono. Nek perune apa mari ni? Aku kirane ana perlu penting. Penting nyangkon meh, kok panggah penting wae. Aku kira-kira ngelamar kerja ning kene entuk wae. Apa? Tapi kerja ning ngene. Ini iki lho, warung sor waru, gak bakal nombok kuwe, Dut. Ya wis, tak kayak kesempatan wae ning ngene. Tapi tenan lho yo. Kerja ning kene tenan, rasa cacicu. Semangat kerjane ning kene. Yo. Yo bos. Ya wis ya. Loh, apa ki bos?
Ya mbet gawe no. Mosok ya turu piye to iki? Ayo dirapi. Yo. Alhamdulillah sampe lu kerja ini ambak lawan melu wong. Cocok ya. Allah. Astagfirullahaladzim. Poso. Kuat iman, kuat. Dah, tak turun sih deh. Wong sepi. Ya alhamdulillah iki mah kaya bejo men kadut bisa kerja ning warung sor-warung kene ya Allah. Iki kena iku nganu iki mah ya. Buka kongkonan kerjane. Ya ampun. Aku mah lali ya. Ane pesenan pecel. Ya ampun, saya tak gano lah. Nah, pira yo? Pecel siji karo es teh siji kaya tak gano lah. Lek, lek. Piye to ki? Aku poso le. Koyo bangga godaan terus. Lo lek ngombe es dikek bentang orang. Koyo es yo bangga enak. Es kopi. Aku poso le. Kena poso ora? Poso aku. Tenang lek. Ora, wis. Yo wis tak budal ngrecek oleh. Yo lek. Koyo panggalangi mah. Ya Allah. Kurang apa ya? Oh ya kurang es teh tok iki mah ya. Untunge. Kok ya aku giling. Mak eses tak lebokno ya. Es teh lawing ya. Wis burung ya iki. Kok tambah gendeng ngono ngene. Dut. Loh, terpesanan ki warung sor-warung ki wis ready ki terpesanan. Dut. Piye to iki malah turu iki? Piye to ki? Gawe kok on batang wae. Aduh. Oh. Iki lho, Dut. Gawe gone sajen wis batang wae. Ki ana pesanan, kira diterno lho. Yo bos, nanti. Oh, yang ke sebelah. Sik, kan ngene sik. Yo, kira diterno kono. Aku on laku. Motor kae jalan motor ngarepan ini, Bos. Wis to. Karyawan siji kok ya pekok ram. Ayo. Apa kae? Ayo. Gak napa naik iki nggih. Degan nih. Gak napa naik iki. Mau ning kono bocah tawani es malah ning kene degan. Ini iki lho. Angger gak poso, badokan ra tau wono. Angger poso, badokan do teko. Dalah kuwi. Manku kuat e. Sik. Arene Pak Ustadz menyanyiakan makanan atau minuman dosa. Tak gone wae lah. Ini mending digana dok kene. Tak tutupi aja kok mau sore. Ngobrol wae weh ben magrib. Nah. Mayan re. Dan gini sih tinggal balik sih. Wah tinggal oh iya. Tak durung balik tak nganu, tak turun ning gazebo sik. Iki gaji kok sore wae iki. Cocok nih.
Kok tak leren ning kono ya karo wong-wong ae. Terlinggih tau rek. Mas kok. Anggrono. Mas, kalau linggih ya Mas yo. Ya, Mas. Jalan. Jalan. Balik ya? Susuk ya? Baik. Aku coba ya? Apa ini? Nanam apa juga susuk lali. Iya. Cepat. Iya. Kayak menusone jalan nang kono kae. Apa kae? Wih, Neng, kenapa ini gini? Iya bos. Ah biasa iki lho. Ngawur karo kanca-kanca kok. Ya nyapo. Lah, lho takjil muter-muter nyapo iki lho tak takjil wis to manut aku. Tenanan iki. Iya, wis to. Penak ambek aku. Makasih lho. Yo, Joke aku yo. balik. Yo. Yo wis. Coba pesanan. Aduh. Wes wis tak ono mau rek ya. Wes. Sewe kira rampung mah. Piye to ki?